Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kadempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Gandak blegunduk suaru gembal. Sumerante, hawela. Mancen bener, kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktenake para nalindra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendopo sineba para nalindra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara kula. Lho. Bendaramu nggih. Sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa. Wah, sinuwun Puntadewa. Nalindra ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa, Bagong. Kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kowe ndene do cerewet. Aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika sinuwun Puntadewa, Nalindra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lah dalah ora kowe iki Semar iki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk warisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalindra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalindra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep tejak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk jure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, rak tenan to. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho ora tau ngerti karo sing bibit kawit lah niku eleke enten mriku niku pun saniki sampeyan ajeng napa rawuh teng Karang Kadempel wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pagaralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana Winasih Siwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya.
Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula Kang Saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedhe ping netra. Kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo meng kaya ngene kok dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Swaropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku kowe kandha. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki ngapa Gong ora? Wah ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dose. Kula bali digrobyok Satpol PP. Kon pindah rono. Saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awite nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Sono, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinanggani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pagebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendra Swaropati rawe rantas malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petro. Endi dong ngewangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tuwa kaya sarung meng Petro wae.
Gareng tok tukoke pecis men gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki men Mas Bagong. Kowe meneng, aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kajempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kajempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Kok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis koneke matane. Lah kok yang koneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kajempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodho cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nek aku kere. Dadi nek ning tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan lan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning Pager Alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe dosen ora. Ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasah.
Aku pengen renang ning Karangkawi Dodaren. Karangkawi Dodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno wae. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter Katik Dayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Menungsa ora tataran karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Madura sumbari keparat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur melih kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Aku dadi digoleki mungsa karo Bagong. Ha iya. Lah ngopo nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa Plak Kapidara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen lho. Aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Mong aku kerep ngapusi ya, Tru. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo. Ha sing nyaret sapa? Lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu ya. Ndara Werkudara? Apa? Sampeyan lila nek Semar diboyong teng pagar alun. Ora. Nek ora lila ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ora kowe? Oh, iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trima. Nek ora trima sampeyan kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Ah, iki kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pintere ya. Hus.
karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teka. Lah ndoro dasih ucape Semar. Mula wektu dina niki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pageralun kula njaluk Karang Kadempel Kudu Padang. Kudu Padang nek mboten Padang nggih sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab, "Yo, tak tanggunge aja kuwatir. Aluke bapa guruku, ya bapa Begawan Durna. Ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi. Nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima. Entuk jauh pangandikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna. Mongko ijole ora entheng kudu nggawa bandaning Semar. Yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna. Yen to kasembatan aku mbondo Semar sarta mbondo para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan. Guna kanuraganku satemaku bakal dadi ratu ing Anjayeng Bawana. Lajeng kemareng paduka ngawi sangganing para wadyabala mugi ambabarana ing abdi kepatihan. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Wadyabala sak cukupe saka negara ing Pageralun. Niki ngampyak Karang Kadempel. Sapa sing ketok digawe sungsang bawana balik. Nun ngestaken dawuh. Pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkata dina iki. Niki ngestaken dawuh sinuwun. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggana magawe gelarira wang-wang mlebu lalatan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Swaropati aku tumenggung Sumbang Suradikja ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna
Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya, Setyaki. Wis penake aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora. Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke, Tru. Sapa kowe? Sumbang Surajigja. Sumbang Surajigja, ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wo, lah keterangane pancen Prabu Kendra Suropati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, Tru. Toto. Ndara Sencaki dibantu. Ora sambuk bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala saka pagralun kelakon. Ora sandadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kajempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kajempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki, Tru. Dhewe golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting rak ketok ngono. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Napa niku Bathara kono? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gustimu kinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani karo sing tawedene apamu. Ora minggas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu parat. Gong, rene otakne dolanan. Apa ta, Tru? Rene yo. Iya. Maksude nyanyamu. Sapa? Kowe. Aku piye? Nyanyamu. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu. Oh, jeneng. Mau jeneng. Petruk. Nyek. Petruk. Nyek. Petruk. Nek. Nyemunya nyanyi. Nyemunya apa? Omong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Mak. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini nomor 5. Nomor 4.
Telu. Naman telu. Arep apa kowe? Kowe ngomong ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Anik mah. Hah? Lumenggung anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Panik Gasrekmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun nak matos. Tukang nak matos. Nyemenggung lah tukang cukur nak matos. Iki misu-misu to Pak Dera dong. Dadi adera loro ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setan e. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ojo wadur ae nyok mati namanya majulan mana nampak ora apa ya tulis kok banget ngomong kok banyak tulis kok banget ndake lemah aku radong Nyemar heeh Semar piye mohon langane incong iki Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong ngene paham ngono ta. Semangat dengan ini untuk tangane lincung cilik. Ayo kono yang Prabu ngindranya namanya. Sapa? Prabu ngindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Ngendranyana Gendra Suropati Gendanyana entuk pepungah. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sih. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir manye marano. Nyanyi ora gelem mundur. Lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Ben modar mbok men. Heeh. Jarike apik to. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati ki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ya. Iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Mbangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono itu. Ha wis mati wis ora krasa. Lho mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup apa lintingen? Moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho nek disumet. Urung semat nyerot wis makbut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jayamarata ing manggen padha.
mati kula, Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek eneng Setyaki iki mesti eneng Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan pindha ninggen cengel nganti jengklit tuthuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Oh, Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Domongi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel, bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Swaropati. Edan nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsuh, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amuk Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelen ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Kene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amuk Suramarata Jaya merata candak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek.
Gus. Najan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Wong brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku. Bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula. Yo maju mungsuhe gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong pagralun. Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menjerani wong tuwa ya dicokot benggala, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Mikat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak 12 piye jalan ora? Ora sudi nggo apa mbabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha, ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian lho. Oh, dorat-dorat kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasido. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Busak geting tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Pono kawane kurang ajar ya ampun.
dandananku dirusak kabeh. Ya ampun, nggarpe dhewe. Ayo endi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget ya. Mas, Ngopo? aku mau tuku kireke kae. Mas kene dite. Piro? Sakarmu lek ngene Iki ana dit 200 sanguku. Le pepayon Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedoyo ya Satpol PP. Ya. yo kae kirek cilik to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jogok pisan, nek njaluk ora tambah jogok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wes. Gelem ora? Nek gelem jogok pisan, ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora, nek gelem jogok pindho, nek ora gelem jogok pisan. Wah, jadi balik-balik. Hah? Nek ora gelem jogok pisan, nek gelem jogok pindho. Ora diwalik-walik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karang kadem belegane atiku gugu. Wah, Yai Prabu. Opo Prabu? Waduh, syukur Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yai dawuh sami-sami. Jernyatane menika sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud sardula. Saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, Jawata paring padhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temajati jati lemah mulya. Malah samangke keparingipun kados pundi monggo kula ndherekaken paduka Yai Prabu Ngamarta. Yayi Ndarawati, inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau. Kula nilar karang kadempel.
Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa mboten badhe kiyat nandhingi Prabu Gendra Swaropati. Samangke kula wuntat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sangasih Prana. Manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padawenang, Sinuwun Darawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Dara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Dara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut niki ajeng kula rampungi kalih Dara Sinuwun Darawati. Aku piye Semar? Sampeyan ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengke dadi celeng malah ngerko. Yo, aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu kok ketutke karo aku ora lahir batin. Wah, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke seprono tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngoten to, Den, sampeyan niku. Oh, ngerti ya mau adol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane, Ndara. Merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran. Iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Woh, adalah. Aku ngaturke panuwun Gendra Swaropati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku suwe ora mangan daging menungsa. Dadah tolo mangsa. Wah! Dadah. Laguku karepe dhewe. Lah kok dadi meng apus-apus. Ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping lombok abang. Wah. Iki meng Semar pucan wae. Ampyak awur-awur legane kae. Mboten kalian Sinuwun Darawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang?
Niku wis wah pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Hus. Lah kok Semar muni gelar wayang kulit barang. Petruk, minggato kowe. Antil mudar. Gong, Ndara Kresna iki bono dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu nami gitangno kono mundur no. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampeyan. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula ale panggung sampeyan. Terus sampeyan maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih, jagat niki ajeng dikakahi kali Bathara Kala. Kowe lha dalah. Pandra tata Katiwisraya Indriyaksasara Maruta suwe nggonku ngarep-arep bisa mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah bendak-bendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangen kanthi Permana Jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndarawati. Nanging aja nyawang Nata Ndarawatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali? Kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kandhabuana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujute, maling ingkang nalika semana ngayom marang aku. Iya apa ora? Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu. Ya kuwi unine Caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandhabana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Aduh, Kyai Dalang. Ngandel aku. Dalang Kandhabana. Dalang kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang Kandhabana. Omongane mbok sing apik kok. Ala wis esuk-esukane mbok ora apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah Kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat, aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali. Ora bali titenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ae. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggoda pangrencana nyawiji kali Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten, mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya, Kang. Bapake mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak. Iki engko nganggo mangan ora, Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk.
nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kali anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono kuwi lho. Lah sateruse piye? Niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngasuh, mangasuh. Kula sing ngrampungi Ndara. Iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candrawira yang jeblok cacamu barat. Wah! Ngapa? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar. Pengen tak culek matane. Karo wong tuwa senengane ora. Ngene amang ngene. Iki panas to? Banter banget to. Oh to. Wus, ngono iki Semar iki ngene iki lho. Terus sangane tak ndang. Iki panahe yo melu terus dicekel diantenan kok. Panahe sapa ya, Mak? Panahe Gendra Swaropati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Lho, kaya panahku ya, Pak. Panahku nek cekel ngolet-ngolet ngono. Jiap rek. Mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemku. Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panak ning ora semono kuwi. Kowe do semingkir. Panah iki arep tak banting. Lho. Aja Pak weh. Kena digunakake engko nggondrahi. Wis. Panah kok nggondrahi minggir kok, Bapak wis. Dawuh minggir. Kakrokane iblis lanat. Kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone iki. Karepe piye? Rak tenan to? Kowe ndombani karo anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun tedha Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi ngopo to? Keleke papat. Tangane papat siji loro sedakep. Loro kumrembyah. Wah, ngentak-entake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok loro-loro beres lho, Pak kuwi. Menengo kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono apa piye? Inggih Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak sowanke Sang Hyang Padawenang. Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki sapa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe. Asih Prana iki Sang Hyang Padawenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pengestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone bangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa.
Mugi-mugi tansah rancak anggenipun membangun ngamarta lahir kelawan batin. Iya kono Ndang Balya. Inggih Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Mindira ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku minta wenehi lombok tak cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongen aku. Den gulung dening Ki Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten uyah Ayu Baskara titi mangsa. Kaya wis mangsa kalane telas tulise Sang Prabu Gendra Suropati. Ical wujuding Nalindra nenggih Pandya Betari Durga.